Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma waj'alna minas shalihin. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta syamsa wal qamar wa sahhil lana abwaaba fadlika ya arhamar rahimin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allahu bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin. At-tasi'atu wal ishruna utawi masalah kang kaping 29 iku yustahabbu den sunahaken lahu kaduwe wong apa al-mudawamatu nglanggengi ala taharati ing atase suci wan naumu lan turu ala taharati ing atase suci. Wa mimma lan iku setengah saking perkara ya ta'akkadu kang dadi kukuh apa al-amru perkara bihi kelawan ma al-muhafazatu utawi ngreksa ala sholati ing atase salat fi awqatiha ing dalem pira-pira wektune salat al-masyru'ati kang den tindakaken. Walahu lan iku kaduwe wong ayyaqsura utawi yen to ngosor sapa wong wa yajma'a lan jamak sapa wong. Walahu lan iku kaduwe wong tarkul jam'i utawi ninggal jamak wal qasri lan qasar. Walahu lan iku kaduwe wong fi'lu ahadihima utawi nglakoni salah sijine jamak lan qasar wa tarkul akhar lan ninggal kang weneh. Lakinil afdalu tetapine utawi perkara kang luwih utama iku ayyaqsura yen to ngosor sapa wong wa alla yajma'a lan yen to ora jamak sapa wong lil khuruji krana metu min khilafil ulama'i saking khilaf perbedaane para ulama fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono jamak lan qasar salat. Fa inna Aba Hanifata mongko setuhune Imam Abu Hanifah wa ghairuhu lan liyane Imam Abu Hanifah rahimahumullahu taala iku qalu dawuh sinten Imam Abu Hanifah lan ghairuhu ing dawuh al-qasru wajibun. Al-qasru utawi qasar iku wajibun wajib wal jam'u lan utawi jamak iku haramun haram illa fi Arafat angin ing dalam Arafat wal Muzdalifah lan Muzdalifah. Masalah yang nomor 29 di dalam bab pertama kitab Al-Iwdah fil Manasik, yakni tentang adab safar haji. Poin pertama adalah disunahkan, dianjurkan bagi orang yang sedang dalam safar haji untuk mudawamah, melanggengkan wudunya. Jadi dia hendaknya senantiasa dalam keadaan suci, termasuk juga tidur, hendaknya juga dia tidur tetap dalam keadaan suci. Kemudian, wajib baginya untuk senantiasa menjaga sholat, agar bisa senantiasa dilaksanakan sesuai dengan waktunya. Walaupun demikian, dia boleh untuk melakukan qasar dan juga jamak. Qasar artinya meringkas sholat, dan jamak itu artinya melakukan dua sholat dalam satu waktu. Penjelasannya nanti akan disampaikan oleh Imam An-Nawawi. Kemudian dia juga boleh meninggalkan jamak dan qasar, yakni melakukan sholat secara sempurna, dan dia juga boleh melakukan salah satunya dan meninggalkan yang lain. Maksudnya meninggalkan qasar melakukan jamak Ataupun sebaliknya, meninggalkan jamak melakukan qasar. Akan tetapi menurut Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, yang lebih utama baginya adalah mengqasar sholat namun tidak menjamak sholat, semata-mata untuk keluar dari perbedaan pendapat ulama dalam masalah tersebut. Karena Imam Abu Hanifah sendiri dan selainnya rahimahumullahu taala mengatakan bahwa qasar sholat niku wajib, sedangkan jamak itu adalah haram, kecuali di Arafah dan di Muzdalifah. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala, wa idza arada lan nalikane ngarepaken sapa wong al-qasra ing qasar, fala budda mongko ora kena ora min niyatil qasri saking niat ngosor indal ihrami ing dalem nalikane takbiratul ihram bis sholati kelawan salat. Wa innama yajuzu lan anging pestine wenang apa al-qasru qasar fi dzuhri ing dalem salat zuhur wal asri lan salat asr wal isya lan salat isya. Kul wahidatin utawi saben-saben siji iku rakaatane rong rakaat. Walau fatathu lan lamun pot ing wong apa maksuratun salat kang den qasar, faqadaha mongko ngodoni sapa wong ha ing maksurah fis safari ing dalam lelungan. Fal aula mongko utawi kang luwih utama iku ayaqdiyaha yen to qada sapa wong ing maksurah tammatan hale sempurna. Fa in qasaraha mongko lamun ngosor sapa wong ha ing maksurah jaza mongko wenang apa iki qasar alal asahi ing atase qaul kang asah. Kemudian ketika seseorang menghendaki atau kepingin melakukan qasar sholat, maka wajib baginya untuk berniat qasar ketika takbiratul ihram di dalam sholat. Tidak bisa tidak. Kemudian qasar itu hanya boleh dilakukan untuk sholat zuhur, asar, dan isya saja. Dan masing-masing ketiga sholat tersebut diqasar menjadi 2 rakaat. Kemudian ketika salah satu misalnya dari 3 sholat tersebut, zuhur, asar, dan juga isya, itu kok terlewat waktunya, dan dia tidak sempat melakukan qasar sholat, maka dia harus melakukan qadha. Dia harus mengqadha sholat tersebut yang tertinggal tersebut di dalam safar. Adapun yang lebih utama, dia mengqadhainya secara sempurna, yakni tidak mengqasornya. Kemudian, jika dia mengqasornya, mengqadha secara qasar, maka itu boleh menurut qaul yang asah, menurut pendapat yang asah itu boleh. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala, wa idza arada lan nalikane ngarepaken sapa wong al-jam'a ing jamak bainahuma ing dalam antarane salat loro, fa innama yajuzu mongko angin pestine wenang apa jamak bainadz zuhri ing dalam antarane zuhur wal asri lan asar fi waqti ahadihima ing dalam wektu salah sijine zuhur lan asar, wa bainal maghribi lan ing dalem antarane salat maghrib wal isya lan salat isya fi waqti ahadihima ing dalem wektu salah sijine maghrib lan isya. Fa in syaa mongko lamun karep sapa wong qaddama mongko dhisikaken sapa wong atsaniyata ing salat kang kaping pindho ilal ula maring salat kang pertama. Fa in syaa lan lamun karep sapa wong akhara mengakhirkan sapa wong al ula ing salat kang pertama ila waqti tsaniyah maring wektu salat kang kaping pindho. Lakinil afdalu tetapine utawi perkara kang luwih utama ingkana lamun ana sapa wong iku nazilan wong kang leren fi waqtil ula ing dalem wektu salat kang pertama iku ayyuqaddima yen to dhisikaken sapa wong atsaniyata ing salat kang kaping pindho. Wa ingkana lan lamun ana sapa wong iku sairon wong kang mlaku Fi waqtil ula ing dalam wektu salat kang pertama akhara. Mongko ngakhiraken sapa wong ha ing ula. Qala al-muallifu rahimahullahu taala. Fa in arada mongko lamun ngarepaken sapa wong al-jam'a ing jamak fi waqtil ula ing dalam wektu salat kang pertama, falahu mongko iku keduwe jamak salah satu syurutin utawi telu pira-pira syarat. Ayyabda'a yen to ngawiti sapa wong bil ula kelawan salat kang pertama. Wa ayyanwiya lan yen to niat sapa wong al jam'a ing jamak qabla faraghihi ing dalem sadurunge rampunge wong minha saking al ula yakni salat kang pertama. Wal afdalu utawi perkara kang luwih utama iku antakuna yen to ana apa an-niyatu niat indal ihrami ing dalem nalikane takbiratul ihram biha kelawan salat kang pertama al ula. Wa alla yufarriqa lan yen to ora misah sapa wong baina sholataini ing dalem antarane salat loro bi sholati sunatin kelawan salat sunnah wala ghairiha lan ora liyane salat sunnah. Fa in fuqida mongko lamun disepiake apa ahadu hadhihi syurut salah sijine ikilah pira-pira syarat telu mau batala mongko batal apa al-jam'u jamak wa wajaba lan wajib apa ayusolli yen to salat sapa wong atsaniyata ing salat kang kaping pindho fi waqtiha ing dalem wektune atsaniyah. Kemudian ketika dia menghendaki untuk melakukan jamak, yakni menggabungkan dua sholat di dalam satu waktu, maka yang boleh dijamak itu hanya sholat zuhur dengan sholat asar dan sholat maghrib dengan sholat isya. Sholat zuhur dan asar boleh dilakukan di salah satu waktunya, yakni di awal, yakni di waktu sholat zuhur, ataupun di waktu yang kedua, yakni di waktu sholat asar. Demikian juga sholat maghrib dan isya. Dia boleh melakukan sholat maghrib dan isya, menjamak keduanya dilaksanakan di awal, yakni di waktu maghrib, ataupun juga di waktu yang kedua, yakni di waktu sholat isya. Namun, Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala mengatakan, yang lebih utama, jika di waktu sholat yang pertama dia adalah orang yang sedang istirahat, tidak sedang berjalan, maka yang lebih utama adalah dia mendahulukan sholat yang kedua ditarik untuk dilaksanakan secara takdim, dilaksanakan di waktu sholat yang pertama. Dan jika dia termasuk orang yang sedang berjalan, yakni tidak istirahat di waktu sholat yang pertama, maka yang lebih utama adalah mengakhirkan, yakni mengakhirkan maksudnya dia melakukan sholat yang pertama di waktu sholat yang kedua. Nah, kemudian ketika dia menghendaki jamak sholat di waktu yang pertama, maka ada tiga syarat yang harus dipenuhi. Yang pertama, dia harus mendahulukan sholat yang pertama, yakni misalnya sholat zuhur dan asar, maka dia harus mendahulukan dulu sholat zuhur. Demikian juga sholat maghrib dan isya. Dia harus mendahulukan sholat maghrib, baru kemudian sholat isya. Itu yang syarat yang pertama. Kemudian syarat yang kedua, dia harus berniat sholat jamak, menjamak sholat sebelum selesainya sholat yang pertama. Dan yang lebih utama, dia niat jamak itu ketika takbiratul ihram sholat yang pertama. Syarat yang ketiga, dia tidak memisah dua sholat, yakni sholat zuhur dan asar, dan juga sholat maghrib dan isya, dengan satu sholat sunnah dan selainnya. Tidak boleh dipisah. Nah, ketika tiga syarat di sini kok tidak terpenuhi salah satunya, maka sholat jamaknya batal. Dan dia harus melaksanakan sholat yang kedua, yakni sholat Isya ataupun sholat asar di waktu sholatnya tersebut. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala. Walau farraqa lan lamun misah-misah sapa wong baina sholataini ing dalem antarane sholat loro binahwil kalimataini kelawan sepadane kalimat loro awis salasi utawa telung kalimat lam yadurra mongko ora bahayani apa tafrik. Wa in farraqa lan lamun misah sapa wong bitayamum kelawan tayamum bi antayamama kelawan yen to tayamum sapa wong lil ula krana salat kang pertama tsumma salama mongko kari-kari salam sapa wong minha saking salat kang pertama tsumma tayammama mongko kari-kari tayamum sapa wong litsaniyati krana salat kang kaping pindho wa syara'a lan tumandang sapa wong fiha ing dalem asaniyah min ghairi ta'khirin saking tanpa ngakhiraken jaza mongko wenang apa tafrik alal mazhab ing atase mazhab as-sahih kang sahih. Syarat yang ketiga tadi, ketika orang mau menjamak sholat yang kedua ke dalam sholat yang pertama, ke dalam waktu sholat yang pertama, syarat yang ketiga tadi adalah dia tidak boleh memisah dua sholat itu yang dia jamak itu dengan satu sholat sunnah ataupun selainnya. Nah, bagaimana kalau yang memisahkan itu adalah dua kalimat, dua ucapan, atau tiga ucapan? Maka dalam hal ini menurut Imam An-Nawawi tidak bahaya, tidak masalah, tidak membatalkan sholat jamak. Kemudian ketika seseorang tersebut memisahkan dua sholat yang dia jamak dengan tayamum, yakni misalnya dia tayamum untuk sholat yang pertama, kemudian salam selesai sholat yang pertama, kemudian dia tayamum untuk sholat yang kedua, dan dia langsung melaksanakan sholat yang kedua tersebut tanpa menunda-nunda, maka ini boleh menurut mazhab yang sahih. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala. Wa in arada lan lamun ngarepaken sapa wong al-jam'a ing jamak fi waqti tsaniyati ing dalem wektu kang kaping pindho, ing dalem wektu salat kang kaping pindho, wajaba mongko wajib alaihi ing atase man apa ayan wiya yen to niat sapa man takhirul ula ing ngakhiraken salat kang pertama ila tsaniyati maring wektu salat kang kaping pindho lil jam'i krana jamak. Wa takunu lan ono apa hadhihin niyatu ikilah niat iku ba'da dukhuli waqtil ula ing dalem sakwise manjinge wektu salat kang pertama. Walahu lan iku kaduwe wong takhiru hadhihin niyah utawi ngakhiraken ikilah niat jamak madama ing dalem selagine langgeng iku min waqtil ula saking wektu salat kang pertama. Apa ma perkara ya sa'uha kang amot apa ma ing al-ula. Fa ilam yanwi mongko lamun ora niat sapa wong takhiraha ing ngakhiraken salat kang pertama hatta kharaja sehingga metu apa al waqtu asima mongko dosa sapa wong wasorot lan dadi apa salat kang pertama iku qadhaan salat qadha. Wa qad sabaqa lan teman-teman wis dhisik apa hukmuha hukume iki salat al-ula fil qasri ing dalem qasar. Wa yustahabu lan den sunnahaken apa ayyabda'a yen to ngawiti sapa wong bil ula kelawan salat kang pertama. Wa alla yufarriqa lan yen to ora misah-misah sapa wong bainahuma ing dalem antarane salat kang pertama lan salat kang kaping pindho. Fa in khalafa mongko lamun nulayani sapa wong wa bada'a lan ngawiti sapa wong bisaniyati kelawan salat kang kaping pindho au farraqa utawa misahi sapa wong jaza mongko wenang apa iki nulayani perkara iku mau. Alal asohi menurut pendapat kang asoh bi khilafi ma kelawan berbedani perkara sabaka kang wis dhisik minal jam'i saking jamak salat fi waqtil ula ing dalem waktu salat kang kaping pertama. Ketika seseorang menghendaki sholat jamak, misalnya zuhur dan asar, untuk dilaksanakan di waktu sholat yang kedua, yakni sholat asar misalnya, maka dia wajib niat mengakhirkan sholat yang pertama ke waktu sholat yang kedua karena jamak. Dan niat ini hanya sah ketika sudah masuk waktu sholat yang pertama. Dan baginya boleh menunda niat sholat ini, niat mengakhirkan sholat yang pertama ini, sampai waktu sholat yang pertama hampir habis, sekiranya sisa waktu itu cukup untuk melaksanakan sholat yang pertama. Kemudian ketika dia tidak niat mengakhirkan sholat yang pertama sampai sholat yang pertama waktunya habis, maka dia berdosa dan status sholat yang pertama itu menjadi sholat qadha. Kemudian dianjurkan atau disunahkan bagi orang tersebut yang mengakhirkan sholat, yakni menjamak takhir sholat, untuk memulai dengan sholat yang pertama. Jadi misalnya yang tadi, sholat zuhur dan asar dijamak di waktu sholat yang kedua, waktu sholat asar, disunahkan dia memulai dengan sholat zuhur. Wa alla yufarriqa bainahuma, dan dia tidak memisah sholat zuhur dan sholat asar tadi dengan suatu apapun. Ketika dia tidak melaksanakan kesunahan yang tadi, kesunahan tersebut, yakni memulai dengan sholat yang pertama dan tidak memisah kedua sholat itu, misalnya dengan memulai dengan sholat yang kedua, sholat asar dulu baru sholat zuhur, atau memisah dengan kadar waktu yang tidak terlalu lama, maka ini boleh menurut pendapat yang asoh. Berbeda dengan apa yang tadi sudah disebutkan terkait menjamak sholat di waktu yang pertama atau jamak taqdim. Ilahuna wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.